Saking pundi Pulung Ponorogo? Leres, Pak. Kula pun apal. Jenengan pun apal? Nggih. Sebabnya napa, Pak? Jenengan apal kali kula? Dinten niku nyeteli YouTube, kula nyuwun lagu sing napa, Pak? Sesideman. Oh, nyuwun lagu Sesideman. Nggih. Wiwitane anderek sang peke priya Pokoknya nek jenengan derek dalang panggung, kula kontrak teng mriki 3 tahun mangke. Mugi-mugi jenengan amin. Mugi-mugi panenane anu nggih Pak tambah kathah. Benjing nek rezekine kathah jenengan nanggap meleh. Kontraknya ampun 3 tahun, 10 tahun, Pak. Nggih nuwun sewu Bapak Ibu dalu menika niki wonten salah setunggalipun bintang tamu sinden nggih saking tlatah pundi Mbak anu Umi nggih njojok nggih ya namung ing dalu samangke dipun sengkuyung dening bintang tamu Umi Hafifah saking Ponorogo pramila sugeng pinanggih kalian Umi Hafifah saking Ponorogo kepareng katuran jumeneng Mbak. Yo cok disepoti cok. Sugeng dalu Mbak Umi Hafifah. Nggih sami sehat nggih. Alhamdulillah. Nggih syukur. Nggih, menika katimbalan dening sederek tani nelayan TPI Menganti, Mbak. Nggih. Nggih, alhamdulillah luar biasa saged pinanggih kalian warga masyarakat Menganti, Mbak. Nggih, leres, Pak. Dihibur, Mbak, warga masyarakat Menganti. Iya. Lagunipun apa, Mbak? Niki Ketingalipun dari wonten pamundutan. nggih. Oh, Pak Medi ajeng pinarak mriki, Pak. Oh, nggih. Kepengin duet dan ketemu dengan Mbak Umi Hafifah. Monggo, Pak. Dumateng Pak sinten Medi? Pak Medi, monggo, Pak. Pak Medi, monggo katuran minggah pepanggungan. Monggo dipun sepoti, Cok. Oh, Pak Sumadi. Oh, nggih, Pak Sumadi kok Pak Medi. Nggih, monggo Bapak Sumadi katuran minggah wonten pepanggungan. Wilujeng dalu Mbak Umi Hafifah. Hafifah, Pak. Hafifah. Nggih. Saking pundi Pulung Ponorogo? Leres, Pak. Kula pun apal. Jenengan pun apal?
Nggih. Sebabnya napa Pak? Jenengan Lah, kula apal kali kula. dinten niku nyeteli YouTube teng TV. YouTube. Nggih. YouTube. Jenengan sing niku sing nyanyi. Kula nyuwun lagu sing Napa Pak? Sesideman. Oh nyuwun lagu Sesideman. Nggih. Dadi maksudnya kan kula Pripun? pun matur kalih bojone kula. Nggih. Nggih nyong nangkap dalang panggung Boyaji Sekangaring Kebumen. Nggih. Jere bintang tamune Umi Oviva. Nggih. Dadi nyong arep nyawer Ngoten. selawe Juta. Oh, tak. Selawe saya juta Oh. kakek temen. Di sawen selawe ya ditampak. Nggih, Wong Pak. nyong anu ikhlas. Nggih pun to jenengan nyair 20.000, 26.000, 27.000 kula tampi. Tampi nggih. Nggih. Lah, karena niki kula pun matur dalange niki kula gadah nadar kali Mbak Umi. Pripun Pak? Ya Allah kok nadar bareng to. Nadare ajeng munggah panggung ajeng nyawer kali jenengan. Oh ngoten. Mugi-mugi Nggih. niki sane kali para bapak lan bapak sedaya nggih sing Nggih. nekseni nadar kula niki ajeng kula guguraken teng panggung mriki mugi Gusti Allah ngijabahi lan maringi kesehatan, Amin. maringi rezeki sing berkah barokah Amin. kali kula lan kali Mbak Umi. Amin. Niki duet kali jenengan? Maksudnya kula nyuwun lagu jenengan sing nyanyi. Oh, nggih. Jenengan nyanyi kula sing Nggih, mirengaken. nggih Pak, nggih ampun nyeneni kula kan mek tanglet. Nggih, mulane jenengan nyanyi Nggih. kula sing mirengaken. Oh ngoten. Nggih. Nggih. Sakniki. Saniki. Oh sakniki. Jangan langsung jenengan. Nggih. Saniki mawon. Bawa napa mboten? Nggih bawa. Bawa komplit nggih, Pak. Nggih, sing 20.000 komplit. Gak apa-apa 20.000 komplit. Berarti nggak komplit pira? 50. Selawe pindho sih. Nggih ampun 50 to, Pak. 35. 35 ya wis. Itu Mbak Silok. Nggih. Wiwitane anderek sang pekek priya bagus kang olah budaya sawet menyang kutha gedhe pripun swanten kula Pak Suarane niku mboten gesek kali sing teng YouTube. YouTube Nggih. ten YouTube Dadi carane niku sami. sami oh Nggih. nggih ning jenengan remen apa mboten Nggih remen suarane. remen suarane Nggih. lah wonge Pak Kali remen piyayine. oh ngaten nggih Tapi kan kula pun putune kathah nggih mboten. lah kula niki putune Lah mulane niku kula seneng kali putune. nah Niku. nggih jenengan nganggep kula putu Pak nggih Nggih. Nggih. Putune kula. nggih nek putu gak aja 35 Mulane Pak ampun pekewu kali mbae niku. napa Ampun pekewu kali mbae wong mbae mboten pekewu kali putune. nggih berarti nek jenengan bae berarti ampun selawe to Pak Pinten sih? nggih diundakne sithik ngoten lho Pak Wis gampang kok njaluk diunggah cek unggahi lah. oh nggih lho kok maksudnya kok diunggahi to Pak Lah iki mung njaluk diunggahi setitik ya cek unggahi ora apa-apa. oh iya Iya. iyalah manut lah Bendera terus ayung-yung selendang kuning
ngulum marang bendara tiasu lesya pinjer ngincangake alis terus tresno sesideman bawane sampun. Bawahe sampun. Sampun. Nggih kantun dilajengaken. Dilajengaken. Nggih. Nggih. Jenengan berarti Derek kan diunggahaken iki mungkin kula unggahi nek pun niku. nek ten wingking diunggahi. Nggih. Oh ngoten. Pun monggo dilajeng mawon. Nggih. Luwe becik paterana timbang pepisahan lan nyaken sulestya. Sewu nggih ora bisa joget ya. Aku kan joget lah. Sekar Buana niki lak nggih sae to Pak? Sae. Sae sanget to jenengan niku mboten napa nggih mboten rugi Pak menawi nanggap Sekar Buana niki. Mboten wonten rugine kena kula pun kepanggih kali jenengan. Oh ngoten. Iki sedherek kepanggih kula sing merasa rugi. Oh Namun berarti ningali tok barang niki kan pun kepanggih. oh ngoten. Lajengaken Berarti jenengan ngrasane mboten rugi mergo enten kula, mergo panggih kalih kula. kepanggih. Nah, berarti kula anu mawon kin ngejak dalange terus mawon, Pak. Pokoke nek jenengan derek dalang panggung, kula kontrak teng mriki 3 tahun mangke. Nek anggotane setuju, setuju. Setuju napa mboten? Angger setuju 3 tahun dikontrak. Duh, Mas, mergo aku, Mas. Dadi aku undakno, Mas. Aku unggaono. Ya jelas ora salah kowe. Miki ora njaluk ditambahi, njaluk diunggahi, iku jeli ngomong dadi aku kemutan bae kerungon-kerungon-rungonan oleh njaluk diunggahi iku lho. Liwat kincanging alismu kowe tak tukake
pananggame. Matur nuwun niki sampun dilaksanakaken pertemuan langsung ora kurang ndelok nang ngaring TV. Nggih. Wis mbuktekna maring piyayine. Nggih, Pak. Dene alus, luwes, Terus napa meneh? luwes, Luwes. kewes, Kewet. denes. Nggih. Matur nuwun niki Mbak. Nggih, matur nuwun nggih, Pak. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun. Nggih. Loh. Tenang, Pak. Tenang, Pak. Loh. Toh. Aku nggak minta loh ya. Niki jujur berarti, Pak. Niki jujur. Kirang nih, Pak, tapi. Tambahi. Nggih, matur nuwun, Pak. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun, Pak. Niki tesih 2, lho, 1. Lho, sik to, Pak. Lho, niki tesih 2. Lho, Pak, 2. 2. Mboten, Pak, niki pun kathah. Matur nuwun nggih, Pak. Jenengan mugi-mugi sehat terus, rezekine lancar. Terus napa? Panenane kathah. Le panen napa ikan kathah. Oh, ngoten. Oh, nggih, ya Allah, jan piyai kok. Ya Allah. Matur nuwun nggih, Pak. Lho, tepuk tangan. Ya ampun. Matur nuwun nggih, Pak. Sampun paring ya Allah. Alhamdulillah. Pak, ngapun lah kula sing biru dereng. Oh, saya gone. Lho, tepuk tangan. Yoga ayo, tepuk tangan. Kurang bentar lah. Napa, Pak? Pak. Pak. Sing gender dereng. Terus ngapunten kula sing biru dereng. Lho. Nggih. Kula sing biru dereng. Wau kan kula merah, sampun merah. Terus sing biru kula dereng. Mosok liyane biru kula mboten biru. Nah, matur nuwun, Pak. Ya Allah. Sinten? Sing coklat. Sing coklat bapun ndi, Pak? Oh, ya, belum, Pak. Ini belum. Bajunya yang jatah. Ya, terima kasih, Pak. Lah, jari nyuwun jatah, Pak. Matur nuwun, Pak. Sik, dingli ya, Pak. Oh, niki. Dingli ya, Pak. Dinglek. Lah, matur nuwun nggih, Pak. Matur nuwun sanget. Oh ya Allah, Salim. Kula sing matur nuwun nggih, Pak. Matur nuwun jenengan pun paling rezeki. Mugi-mugi kula diparingi berkah. Amin. Mugi-mugi jenengan sehat. Amin. Mugi-mugi panenane nggih, Pak, tambah kathah. Benjing nek rezekine kathah jenengan nanggap melih. Kontraknya ampun 3 tahun, 10 tahun, Pak. Nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Matur nuwun. Sampun, Pak. Niki sampun. Oh, foto dulu ya. Bayar kok, ya foto. Terima kasih.
sampun benjing lho mereh. Pun sampun matur nuwun benjing dipajang nggih Pak. Nggih, matur nuwun. Sampun Pak. Amin. Bon. Nggih, nggih. Sampun niki. Sekrembagan kali Mas Dalang nggih. Sampun mangke Oh, dipun nggih. lajengaken wonten Oke. togogan utawi goro-goro. Nggih, Sangya Praramu kakung Mewah Putri, mewah para sutresna budaya kakung Mewah Putri, kirang prayogi bilih lantur anggenipun paring panglipur kanthi lelagon-lelagon campursari. Kalajengaken pagelaran ringgit waducal sak dalu natas. Oh nggih. Saderengipun kepareng jumeneng saking Mbak Lilis dugi Mbak Dita. Dene lagunipun Prahu Layar. Nggih, yuk Cok, digarap Cok, Prahu Layare Cok. Nggih. Sangya Prarawuh kakung Mewah Putri. Sasampunipun sawetawis lelagon campursari kalajengaken pagelaran ringgit waducal sak dalu natas ingkang badhe kasarirani dening Ki Panggung Bayu Aji. Sugeng ngamirsani ngantos titipurnaning pagelaran